Perjalanan hari Kamis lagi. Maksudnya tasik rapet. Yo urai. Nuten. Jadi si nem nak nem. Ada awal karu kerjaan, ada awal karu orang biasa, karu orang tani, karu orang tani, karu orang putu yang putu pisau biasa. Ini udah awal karu orang putu yo ni pisau ni. Ini yang orang pintar ke mau ni pisau putunya. Masuk pintar itu. Yo derek. Putu yang derek. Derek. Oh, sak kelas sih kan. Kepina. Ini Tanjung Kimpul. Karena kalau bagian ngonten kalau gak hai lah gak taris manis kah. Kis mateng lu kok? Ngurung. Oh. Beda dia bung. Tunggu sih ki. Aku tahu sih kok mateng. Mak tak parah nggak mak? Kali lawas. Nganu nek kok ngene niku. Nganu kuwi to klinike iku jenenge. Oh, jenenge ten ning goreng klinik berarti. Heeh. Gua dapat di nang kono kene sing karo Mbah Pangat gak apa jenenge. Ora ora lho iki ni. Mboten kayane. Ono sih hajane kapan-kapan tak anu. Masa lalu masa lalu. Ning anu maksud niku elek niku gambare kan HP-ne urung ape. Biyen tes sing penting duwe masalah niku. Ya jan kali kan mangan teta. Klik. Tahu pertama. Oke, okay, gue Pak.